Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'd. Kawula nuwun kunjuk panjenenganipun para sesepuh bini sepuh ingkang tansah kawula hormati. Kunjuk katur panjenenganipun Bapak Tarmin sekalian Ibu Sarmi Sapangombyong ugi ingkang kula hormati. Kunjuk dumateng para kadang werda muda tumaruna ugi ingkang kawula banggaaken. Nyuwun agunging pangapunten ambek bilih kula kepareng semula atur sawetawis kepareng matur minangka sulih salira taling basa saking panjenenganipun Bapak Tarman sekalian Ibu Warsiti. Kinen matur menggaengan dados wigatosing perlu wonten ing ari kalenggan menika. Saderengipun kula lajengaken matur sumangga tansah sareng-sareng kita dherekaken ngaturaken rasa puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan hidayah menapa dening nayahipun katitik wonten ing ari kalenggan menika. Panjenengan sadaya dherekaken kula tasih keparingan pinaringan wilujeng kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Kanthi kanikmatan sedaya kala wau monggo kita syukuri kanthi maos selawat amin sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Ugi selawat sarta salam boten katalumpen kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula tenggo syafaatipun wonten ing qiyamul akhir samangke. Panjenenganipun para sesepuh bini sepuh ingkang tansah kula hormati, murwakane atur mbok bilih atur pratelan sawetawis. Panjenenganipun Bapak Sutarman sekalian Ibu Warsiti lumantar kawula boten katalumpen ngambali ngaturaken wilujeng menggah karawan panjenengan sedaya lan ugi ngaturaken agunging panuwun dene panjenengan sedaya saestu sampun kepareng rawuh nuhuni ingkang dados atur pamundhutipun Bapak Sutarman sekalian Ibu Warsiti kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Wondene wigatos sing perlu panjenenganipun Bapak Tarman sekalian Ibu Warsiti mentas pitulus ngemah-emahaken putra-putrinipun ingkang asasilipun Roro Ayu Silva Ramadhani Banowati, putra pawistrinipun Bapak Sutarman kalian Ibu Warsiti inggih menika Daup kalian Darmanto putra kakungipun Bapak Sutarman Ibu Sarmi ingkang pidalem Mojo RT Setunggal RW 11 Jatirejo Kecamatan Karanganyar Kabupaten Karanganyar. Wondene ijab kabul sampun kalampan kalawa enjang tanggal 26 April 2026 wonten ing dinten Minggu Pon wanti tabuh enjang kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Wonten ing ari kalenggan menika kalajengaken upacara panggih kanthi pikantuk donga pamuji panjenengan sedaya anggenipun Bapak Tarman
ngawontenaken tasyakuran angemaken putra-putrinipun kala wau tansah manggih rahayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa. Wonten salajengipun Bapak Sutarman ngaturaken agunging panuwun dumateng sanak kadang tangga tepalih pamitran anggenipun sampun paring pambiyantu ingkang awujud menapa kemawon iguh pratikel menapa dene penggalian sedaya kala wau Bapak Sutarman sekalian Ibu mboten saged taos piwales kanthi lahir namung sedaya kala wau kaaturaken dumateng panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala mugi pikantuk lelindung kanthi malipah-limpah Allahumma amin. Sagunging para tamu kakung Semana Putri ingkang tansah kula hormati. Mbok bilih saking ngersanipun Bapak Sutarman sekalian Ibu Warsiti. Bagian dari paripurna panjenengan sadaya kasun nyekecaken lelenggan kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi angresmi atur pasugatan campur sari sedayu. Mugi dados suka lan renaning panggalih panjenengan sedaya. Mbok bilih kawula minangka sulih salira talangi basa. Saking panjenenganipun Bapak Tarman sekalian Ibu Warsiti, anggen kula matur kirang trep kirang subasita. Kathah kekirangan saha kekilapan kawula tansah mawantu-wantu nyuwun lumeting sih samudra pangsami. Kula cekap semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun